Agama, Gustur. Agama. Gustur. Lagu agama, Gustur. Entar lah kau nyanyi apa ya? Oke, piye nak? Sama ditemani apa piye? Gak usah. Dewe. Heeh. Nah. Ayo, kamu harus joget nak. Kamu harus joget. Kamu jangan nak. Tunjukkan bahwa pesapat putra dan putri, siswa dan siswi SMK Intensif Batu Salam tuh, ngono lho. SMK Intensif Batu Salam. Ya. Melesat, oke. Kurang dhuwur. Ah. Sebenarnya. Ya. Salungamu ake sing rumangsa kelan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicekal kono kene merga belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Yuk semuanya joget. Yuk semua tangan di atas. Gustur untuk SMK Intensif Batu Salam. Yuk. Asik. Dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ono